lanjut mlebu mrene. Nah. Bob, saya masih kusen rek, alumni ora gak terdas. Lawange shadingan pokoknya gak shading taker golek HP ya. Saiki langsung mlebu nang gone area ruang tamune. Nah, ruang tamune iki langsung dadi siji ambek karo dapure kaya ngene. Iki modele kaya semi-semi apartemen ngono ya. Nah, nang kene iki ana jendela sing isih gak tutup ben yo sirkulasi udara mlebu metu ben lancar. Dadine iki gak polosan ana model kotak model sakura kok ngene yo. Nah, saiki langsung lanjut lurus mrene. Nah, sebelah kanan kene iki nisore tangga iso ben gawe area laundry utawa jemuran kene yo. Cara ngono pas mek apa mesin cuci tok. Nah, saiki langsung mlebu nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang gone kamar mandine, kewetengane seramikan separo. Wis nek nggih duduk, screenshot ready, iki genuwe ya ready. Nah, saiki langsung lanjut nang lantai kedua. Nah, iki